Niat seswa matur marang risang Mahayogi. Sang Wipra kadiparan karsaning Iwan Hotipati Yogya salwiring warna kang gumelar neng bumi. Ugi ulun tedah ngopandya sang wiku Hanjarwi. Kanjeng Rama jimat sesembahan kula Rama pepundhen kula mangke prateng delahan. Kula raos-raos sinuwun Prabu Duryudana menika tetela boten adil Rama. Prabu Duryudana menika boten adil. Wis suwe le ora adil. Ora lagek saiki men biyen mula. Anggere Sengkuni iki isih urip Ngastina iki ora bakal adil. Wis. Pangkuwasaning ratu kuwi kalah karo patihe, kalah karo Sengkuni ngono. Ngaten Rama. Ya. Nek cara wetan sing elek ki Sengkuni nek cara wetan. Nek wetan iki Durna ki apik. Nek ning kene karo Yoja Durna ki elek. Nek perlu didak-idak karo Antasena dintut karo Petruk. Inggih. Nek dina iki Durna tak garap apik. Ya perkara apik karo elek iki gumantung sing mriksani. Inggih Rama, keparipun Kanjeng Rama. Bot-bote aku diperintah karo ratu. Aku diperintah karo Prabu Duryudana. Upamane Masmu Werkudara tak dawuhi. Werkudara, kowe kudu oncat saka Ngargakilasa, mesti lunga. Ning ngene. Aku nyengkuyung adeke Bima Mursid ya Bima Suci. Dalarane ndake kebecikan. Upamane to aku iki kena paukumaning negara Ngastina nganti dipidana karo Prabu Duryudana. Cilik lara gedhe temekaning pati. Tak wujuti. Ngaten Rama. Ya. Mula kowe aja melu ampiak amur-amur. Kowe aja ngrubuh-rubuh gedang. Suwatama ngene ngono, kowe iki dudu Kurawa, kowe anakku. Suwatama ki anake Pendhita Durna, kowe tak gadang-gadang kowe dadi resi. Inggih. Aja mung melu-melu Citraksa, Citraksi, Durmagati, Dursasana. Sapa kuwi wis? Telek. Panggere kumpul karo bangsa kaya ngono kuwi ora murung mingerke blatmu. Ngaten Rama. Ya, wis tontonen bapakmu iki mengko. Durna karnaning sawana. Tebu sak buyun
Ing mriku wonten pesanggrahan ingkang winangun endah aneng semaken. Ah, sinten to wau? Ingkang kepareng mangasrama ing mriku rucat busana kasatriyan karasuk kabrahmanan. Nenggih kadang panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Harya Werkudara ya Sang Bima Sena ingkang musrutat busana kasatriyan ngrasuk kabrahmanan kang keparep Sang Begawan Bima Mursid ya Bima Suci. Ing mangke kepareng lenggah bali winangun nampi rawuhira ingkang ibu Kusmaning Ayu Dewi Kunti Talibrata ya Dewi Prita ya Kanjeng Ratu Jimat sarimbet kelawan ingkang Rama Pandhita ing Satwarga Sang Begawan Wiyasa ya Kresna Dipayana datang kantun ingkang kepareng enggah ing muntat nyantrik kelawan Sang Begawan Bima Suci ingkang raka ing Kendali Sada Sang Kapiwara ya Anoman suka jroning galih Sang Bima Mursid Depi nampi praptanira ingkang ibu dalasan ingkang Hyang teka kaya ta mangkono pangulu citane Mardaya ingkang dereng kawijining lesan. Yang kadon mang kowe kawasan Dukup putraning Sud
Sirekus wanci bisa lanjenang ing lan jiwa kulineng ngarti siraneng praja juwiteng narepati nanging tawakas elang iwa pekat teteki sakrawuhmu ngarga kilasa aku ngaturake sumungkeming pangabektiku tanpa nono Kunti buku anakku ngger Werkudara ya kula pangabektine wis tak tampa liwat pangestunipun ibu tumeli tanpa nono bagus yo paring pangestune Prabu Kunti tak tampani tanganku tengen tak gegem dadi Jayaji kawijayan abiyasa kakekku aku ngaturake sumungkeming pangabektiku tanpa nono astungkara sidam sekaring bawana langgeng ya Werkudara sing gedhe pangapuramu paripaksa aku nyebut Werkudara nadyan kowe wis peparap Bima Suci ya Bima Mursid nanging pun kaki ora lali Purwodaksina yen to sejatine kowe kuwi Werkudara ya pangabektimu tak tampa pangistuning pun kaki diake tanpa nono kuwi dadi jimat paripe Kakang Anoman wonten dawuh Premban kepenakna lungguhmu nek ndringisaken dawuh paduka sang tapa Prabu Kunti dalasana biasa kakekku kepareng rawuh sumusul marang harga kilasa bayana wigati apa mangkene Werkudara puniyang minangka sulih sarira saka ibumu Kunti Taribrata pancen rikala semana Pratana Saptawarga nyuwara wedekake bab perkara nggonmu mindra saka kasatriyan sira madhep pandhita ning arga kilasa peparap Begawan Bima Mursid Werkudara sadurunge akeh-akeh pangendikaning pun kaki coba wangsulana pitakoning pun kaki tembung mursid kuwi apa krana ngapa kok dadi sira ora percaya marang paring tetengere para pepundhenmu biyen wong nyatane jenengmu kuwi ya Werkudara Bimasena Bratasena akeh ning dina iki kowe peparap Begawan Bima Suci lan Begawan Bima Mursid mursid kuwi apa manut saka panemuku mursid kuwi becik mursid kuwi becik iya becik nggo napa ya sekabehane ya mursid kuwi becik sekabehane tegese ya laire ya batine bagus kowe peparap Begawan Bima Suci sing mbok arani suci sing mbok tindakake apa wae suci tegese resik aku ora kelepetan bebuden ingkang ngreget sarta ora milik marang gendong lali Werkudara apa ya pun kaki ora bakal maido apa sing mbok gayuh wong nyatane kowe wis tau meguru karo gurumu Begawan Durna pengelmu wis mbok
tampa peparinge gurumu kabeh ngilmu kuwi becik. Ngilmu kuwi kelakone kanthi laku, tegese duwe ngilmu yen ora dilakoni kakean ngilmu ora tumindak ora weruh malah bubrah kengetan. Kajaba saka kuwi Werkudara, ha Bu Kunthi piye? Aku mung perlu takon nadyan to kowe peparep Bima Mursid. Bima suci sak piturute coba. Aku tak takon karo kowe Wangsulana. Kowe wis tau sungkem, wis tau bekti karo swargi kang ramamu apa durung? Coba Wangsulana pitakone ibumu, pitakone mbokmu. Kowe wis tau sungkem karo bapakmu apa durung? Babu Kunthi. Apa Werkudara? Toko arep sungkem kepiye wae nyatane bapakku kowe wis temekan ning pati. Bapakku wis disiksa karo dewa. Dicemplungake nang kawah Candra Dimuka. Wis temekan ning pati. Anggonku bekti kepiye? Sing kandha nek bapakmu mati iki sapa? Aku tak takon. Sing kandha nek bapakmu mati kuwi sapa? Werkudara. Apa nek kawah Candra Dimuka kuwi nggon pepati? Apa kowe lali? Cantutku merga tumanjing samudra Toyodra. Wiraganya banyu sumaput wentis mlek angganira. Sumingep nampaki miget jangga kang ware katanaga kumambang genya sawukirana. Werkudara, abiyasa kakek apa kowe aja netepake yen to kawah Candra Dimuka kuwi nggon pepati. Kowe eling laire anakmu Gatotkaca biyen Jabang Tetuka. Jabang Tetuka kuwi wis tau dicemplungake ana jene kawah Candra Dimuka. Biyen critane ngene iki. Yaksa rupane sedeng Narendra yaksa laku kang malwaya ingkang gambira marangah angite siya. Radalah kabeh para dewa nutup lawanging sila matangkep. Ayo aku mau ngenteni para dewa. Sapa sing mbok dadake jago, sapa minta srayamu. Tak enteni legane atiku.
sang reksi kaneka putra kang anjot saking wiyati bergenjot tak pong warudaya ngawit kater sekipu pate sekipu lah ta pukulun janjiman Bathara Narada kowe aja bungah-bungah aja seneng-seneng supaya kowe bisa ngasorake para dewa dina iki dewa ngurung jago wiring kuning waspadakno iki jagoning dewa bocah sing lagi umur setahun arane Jabang Tetuka yen cilik kowe bisa ngasorake gedene iso mateni Jabang Tetuka iki diulungake Bathari Supraba minangka dadi jatuh kramane ratu Gustimu Prabu Kala Prajana ayo iki cegah ana iki